Saru Bapak Lurah lambene jagat udan angin pengantin tangine prati lemes kangge Kang Dengkol bos Banyuireng kanggo Papi Aim Ayah Pati ayo Pati kanggo Abawari kanggo Mimi Sarina sing lagi nonton streaming kangge Kang Bu Oyes matur kesuwun kangge sing duwe lagu sing duwe warung gaul Mimi Nunung Kang Lurah Kang Bu Oyes rupan boleh jeje Kang Oyes Kang Oyes leku di barendeng pating ringku jaga udan angin pengantin tangine peti orang dia artis dengenge kaya jaran mundur mung mudun sing kasur Papi Aim Papi Aim aduh Bunda Ratno sing dari Jepang Bunda Ratno sing dari Jepang sareng Mimi Hajar Kuslina Bunda Haji Kuslina sing dari lagu aku sapa kanami Bunda Kansa Bunda Kansa Bunda Kansa Bunda Kansa sapa maning kan Bunda Kansa oh yeah Bunda Kansa kanggo sama JA Nok Dede Bapakku Majilan Tata sing Taiwan wong sing paling ganteng Kang Tata Majilan sing Taiwan Bapak Gilan Bapak Lurah Kang Bapak Tata Gilan sing Taiwan Bapak Gilan Mas Jilan Kang Pak Tata sing Taiwan Mas Jilan wong sing paling ganteng Kang Tata sing Taiwan matur kesuwun kangge Bunda Kansa Bunda Ciko Mas kangge Jilan Nok Dede Bunda Tata Ciko sing Taiwan Bunda Ciko Bunda Kang Ciko Tata sing Mas Jilan Taiwan Mas Jilan Mas Jilan Roli Bunda panik Ciko bae Kang Tata Bunda Kang Ciko sarunge blek Bunda Ciko Mas Jilan Kang Tata sing Taiwan Mas Jilan Kang Mas Tata. Jilan tipis lambene Kang Tata sing Taiwan asal sing kuat Papi Aim supaya Kang Tata uripe Paku Kang Tata Paku sing Oye Taiwan bleku Paku Oye rendeng pating ringku kanggo Kang Tata jagat udan Mas Jilan. angin pengantin tangine prati Mas Jilan ngenge ayah Bunda Ciko jaran Bunda Ciko coba mengmudun Bunda Ciko Bunda Ciko ono sih Bunda Ciko kanggo Kangge Nokia Kang Tata. Nyeretan ayo Pati kangge setan pojok geding sedulur saking Kelawangan Mas Jilan bos Dengkol Mas Jilan sing de Banyuireng Mas Jilan kanggo Kangge Nokia Nok Dede. di Timur Tengah Mas Jilan kanggo KBS Timur Tengah Nok Ena Mas Jilan Bunda Kansa
dede sing de warung gaul. Majilan Kang Ain, Sarunge kelawu Kang Mas Majilan Bapak Lurah. Majilan Majilan Majilan. Hati seneng lamun wis bisa. Majilan si paling ganteng dewe. Papi Aim sawer durung Papi Aim. Tapi Ain, Mana nih pojok kelas? Ayah Rizky Kanggo Mimi Sarina sing lagi nonton streaming. Ayah Rizky Nok dia sing ada di Geretan. Ayah Rizky Nok enak. Bapak sama Ayah Rizky panitia muda. Sarunge Ayah Rizky batur kesuwun Oba. panitia muda. Ayah Rizky panitia muda. Asal sing kuat supaya seneng uripe. Ayah Rizky Siwar siwur mangga ibu pada tahu. panitia muda. Ayah Rizky Siwar siwur ijo abang pada mau. Bunda Haji Kuslina. Gonok Eli. Ayah Bunda Rizky Haja Kustina, Ayah Retno, Bunda Retno sing de Jepang, panitia muda. Ayah Rizky Papi Ain. Bos Panjireng, Jalan-jalan Papi Ayah Ain. Pati, Majilan Beku, Majilan di parende, pantiku, jaga udan angin, Majilan pengantin Majilan. Majilan, Majilan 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 Mong mudun sing tersu. Oh Matur kes Ciptaan Bapak Amin Hermawan kanggo sahabat Elok Setia. Kanggo Bunda Lise karo Nok Amin. Kanggo Mama Kubu
Anak Mas No mablik kelingan sing awan berarti belum. Kanggo Mas No. Sedulur sing Cirebon TV. Kanggo majikan No, majikan tua, Bapak Ibu tuan rumah. Apa kula bisa jatuh hati karo sampean kang wis duwe rabi? Apa karena ganteng bagus rupane? Apa karena gede kasih sayangnya? Mulane rela najan beli dikawin asal syarate uripe dijamin. Tapi yang bisa mama aspadu kawinan kiai, mama ari sayang, mama ari melu nyakseni majikan No. Nang apa mama ari bisa jatuh hati? Dapa mandiri, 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 dapa mandiri. Yen sapa je? Sersan Wawi sing duwe pedulan. Bapak Sersan Wawi, Bapak Sersan Wawi, Bapak Sersan Wawi. Seminggu sepisan Bapak Sersan nunggu giliran. Yen rindu ketemu lir kayang bos bawang sayang nok anggun.
Den alim nok anggun bos bawang sun ngerti sampean pasti abot ngrabi ya nok repa ninggale mama Fakih paling sayang najan mangan ngelanti mama Ari ora sedih tapi yen gilir telat cemburu berat nafkah lahir yen kurang napa sing paling sayang nafkah lahir yen kurang dumana tahan sersan wong napa kula wong bedulan bisa jatuh hati ya wong bedulan karo wong bedulan sersan wawi sing wis duwe rapi sersan warawawi apa karena sersan wawi ganteng rupane sersan wawi sayang sersan wawi mama Ali wong patrol nang apa mama Ali bisa jatuh hati sahabat linja saya sing duwe muara angke sing duwe muara angke sing duwe muara angke sing duwe muara angke bos bawang disambung maning je nok anggun sing duwe kerapat kuning sing duwe kerapat kuning mamai Ari majikan nom mamai Ari seminggu sepisan kula nunggu giliran yen rindu ketemu lir kaya pengantenan bapak sersan wawi bapak sersan wawi bapak sersan wawi sun ngerti sampean pasti abot ning rapi mos muara angke pliteka bos muara angke sing paling sayang bos muara angke nafkah lahir yen kurang sun masih bisa ngutang sersan wawi sing eman domana tahan sersan wawi sing sayang sersan wawi sing eman bos muara angke sing paling ngeporal bos muara angke rela najan bidi kawin mamai alim wong patron asal syaratnya mamai alim uripe dijamin tapi yen bisa padu kawinan kiai mama sersan wawi mama sersan wawi mama sersan wawi eman bisa jatuh hati ari sing ngajak mari rabat kuning mama sersan wawi mama sersan wawi mama sersan wawi wong bedulan mama sersan wawi kanggo Wahyu Promedia sing lagi tugas bareng spesial sahabat enak sampeyan ning kula aja macem-macem Mama Emil elok
diingat pernah ngeringat bareng kian rada luwi arep ninggalan pernah ngeringat bareng kanggo Mama Emil Pak Haji Nurman Mama Kailan keluarga Giri Jaya Ibu Pipit sing duwe sekar Mas Ayo Mas Ayik Mas Japrik Mas Ayok Mas Ayik Mas Japrik Pemuda Aslar Mas Ayo Mas Ayik Mas Japrik Pemuda Aslar Tara Ringkio rasa demen saya lawas mungkin besem tapi rasa sayang masih tetap ngincang Ibu Pipit sing duwe sanggar kanggo Wahyu Promedia mangan bareng lama-lama bisa ilang tapi ngeringat bareng Mama guru paling eman do Mama guru sayang wong loro Mama guru karo Mama guru mungkin sampeyan nemu titik bosan sing kudu diingat pernah ngeringat bareng kian rada luwi arep ninggalan pernah ngeringat bareng kan Mas Ayo Mas Ayik Mas Japri Pemuda Aslar Mas Ayok Mas Ayik Mas Japri Pemuda Aslar Tara Ringkio kanggo Mas Guru Mama Guru Keding sapaan wong Jabalor wong Jabalor wong Jabalor wong Jabalor wong Jabalor wong Jabalor Mama Emil sahabat Ella Bapak Haji Nurman rasa demen saya lawas mungkin besem tapi rasa sayang masih tetap ngincang kanggo sing pujaan aku Ibu Evai mangan bareng lama-lama bisa hilang tapi ngeringat bareng pri bisa diilangaken sing elingan usah seneng bareng wong loro usaha adus keringet bareng tak ingetaken
posen sing kudu diingat pernah ngeringet bareng yen rada luwi arep ninggalaken pernah ngeringet bareng matur tararing kiyo matur Kanggo Bapak Rauf Ibu Rokaya, nok penganten mas penganten sekeluarga. Wahse Bapak Ibu tuan rumah.
nasib tak berantem duwe demenang ngraupi wirang Kanggo Kanjeng Mami sing karang moncol. wong karang moncol kanggo sing wis sumber ya Oh, Kanjeng Mami sing karang moncol. Kanjeng Mami Ibu Lebih Angga di Bekasi Angga di Bekasi Kang Komar Mama Sarpun Mama Sarpun Angga di Bekasi Dede Lupi Tega Ibu Lebih tega hianat cinta apa sih sengaja ibu lebih nyaweri kula ibu lebih tobat ibu lebih terus ibu lebih rasa esing campur merah gapok ning badan sun duwe demenan ngraupi wirang ya Allah Angga di Bekasi kapan kawinane ayo jos Angga di Bekasi Mama Sarpun Dede Lupi Angga di Bekasi Angga di Bekasi siapa? Ai
sudeng sing emang bumi karuanan sayang bumi karang wangi keding Mimi Siti Jos Mimi Siti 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 oyone endasen kabeh demenan selingkuh bae mlaku ora katondalan akibat petenggelan sampai ilang nafsu mangan kang komar dilelaran kang komar ati sun rasane lara bunda Peggy paling sayang Aamus Taiwan Aamus Taiwan Aamus Taiwan iya engkau anak pernah sunda rusak karena wong ketiga ramanan sampai selawas cuma bisa jadi mantan mama aman sing badak bos TKW kangen si Gloria Starling dasar nasib lika berang urip dilelan mantan bengen sempurna sayang-sayang setia mung dari mantan mamai apan bos TKW mamai apan bos TKW mamai apan bos TKW Nok Happy Noise sing ana ning Taiwan Nok Happy Noise hubungan lawas jamane tapi langkah hatine padahal wis percaya malah digawe Nok ratna foto kancam bola Nok Happy Noise Taiwan nyayangi malah sambil sakiti anane pihak ketiga hubungan dadi pisah dasar nasib lingkah berang urip dilelar mantan bengen sempurna sayang-sayang setia mung dadi mantan mamai apan bos TKW mamai apan bos TKW mamai apan bos TKW ning Happy Noise Taiwan ning Happy Noise Taiwan ning Happy Noise Taiwan ning Happy Noise Taiwan obat hubungan lawas jamane tapi langkah hatine padahal wis percaya malah digawe botok konco digawe botok nakaratna botok konco nakaratna botok konco nakaratna botok konco hubungan lawas jamane tapi langkah hatine anane pihak ketiga hubungan dadi pisah nakaratna urip pernah sun bahagia saya lemah rempah rusak karena wong ketiga bengen sempurna sayang-sayang setia mung dadi mantan Nok ratna botok konco
happy noise, not happy noise. Cinta beli nyampe sing dirasa beli baru sing awit pengen kula demeni dita awit sampean masih lenguan. Kanggo Bundae Naura bos cilik kekedi kanggo bos cilik aucuk wong Slendra aucuk wong Slendra aucuk cuma bayangan bisa sampean bahagia karo wong liyan. Sapa? Mundur alus, mundur alus, mundur alus, mundur alus, mundur alus. Sing tedemane wis duwe rabi, kula mung bisa sayang. Sing kadoai mandem kangen demen tak simpen ning ati bos cilik kula sadar beli mungkin bisa duweni bos cilik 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 kanggo bos cilik bos cilik bos cilik bos cilik bos cilik bos cilik terus bos cilik mani bos cilik aku cep sing duwe Slendra aku cep wong Slendra aku cep wong Slendra dewe aku cep apalah kula cuma wong kedua beli warung awit pengen mula mamae marwa awit mamae marwa mamae marwa mamae marwa mamae marwa mamae marwa cuma angucu wong Slendra sayang nyawang angucuk wong Slendra sing kaduani mandem kangen demen tak simpan ning ati mundur alus beli mungkin bisa duweni mundur alus sapa je bos baso bos baso wong Gunung Sari Kang Wartono bos baso sedulur duwe warna bos baso Kang Wartono bos baso Kang Wartono bos baso Kang Wartono bos baso Kang Wartono bos baso
bos cilik bos cilik. Kacung Rijal sing dukuk-dukuk nok ade Godres Bunda Rini nonok haini karo wong kalem nonok haini bocah wadone mawas Mamae Piki Mbak Imas Mimi Haja Kusrina Mimi Haji Keslina Ayeratno Bunda Ratno Nok Nila Nok Indri Nok Aro Nok Nok haini Nok Santi Rangga Master kanggo tim angkut Mimi Nawas Mas Tony Sumpah ning bati iya sayang kakang pengen dadi siji lintang lan wulan bengi piyen dadi saksi basegara dhuwure gunung kanggo Dres pasti kejujuk asal jodoh kanggo Dres bisa teguh kanggo Dres sing duwe wilayah kanggo Dres sing duwe wilayah kanggo Dres kanggo Dres sudah segera wong Karangampene Gedi komandan Eko kulane sayang ning kakang kulane rimang oh iya sayang beli bakal ilang sumedu rasane jiwa Kacung Rijal sing dukuk senajan jurang jadi penghalang Bunda Rini cintane kula ning kakang beli bakal ilang Kamas ya sayang aja ngingkari janji sing suci ya sayang aja watir wong ayu lintang lan wulan sing dari sakti nonok haini melu nyakseni nonok haini Mamae Piki kanggo Mimi Nawas bos pas main senang apit sing ana ning Taiwan senang apit sing ana ning Taiwan anak majikan senang apit sing ana ning Taiwan sukses selalu senang apit Mas kanggo Tony Dres pengacara handal Indramayu lintang wulan jadi saksi sayang anak-anak Zeto lintang wulan anak Zeto jadi saksi iya benar kan dua hati anak-anak Zeto ngucap janji suci anak-anak Zeto angkome sabaa bumi langit jagat raya wong lancar nyuwun kersa kang maha kuasa bareng-bareng kang komeng munajat doa anak-anak Zeto moga-moga anak-anak Zeto dadi kelaksana kang komeng kanggo senang api Gedi kulane sayang ning apit kulane komandan Eko senang api beli bakal ilang sumedu rasane jiwa Bunda senang ini api nonok haini senajan jurang wong Karangampene Mimi Nikono Katin dadi penghalang cintane kula
Komandan Eko, Komandan Eko, Komandan Eko, Komandan Eko. Matur tara thank you Komandan Eko. Kanggo Komandan Eko. Noksri sing duwe segeran Kanggo sing duwe lagu Kang Mas. pengacara handal Indramayu. Mas Tony Anak jetok angkone. Kanggo Mas Hartono ning Keding. Karo Big Boss Mas Tony. Komandan Eko. Yayu Saniti sing pengauban. Yayu Saniti pengauban. Yayu Saniti pengauban. ayo Ratno Komandan Eko thank you. Oksanti Rangga Mas Lintang bulan Lintang bulan dadi saksi dua hati ngucap janji suci Mas Tony. Komandan Eko Bumi langit jagat raya nyuwun kersang Kang Maha Kuasa bareng-bareng ayat tanto munajat doa ayat tanto. Moga-moga wong lancar dadi terlaksana. Kanggo ayatan to wong lancar anak-anak jeto angkome angkome sumpah ning batu apa je kakang kakang pengen dadi siji anak-anak jeto anak-anak jeto lintang anak-anak jeto tarare lan demikian dadi saksi Komandan Eko. amba sejarah dhuwure gunung Nonok Haini pasti Pak terjujur Imas asal jodoh bisa tetu kanggo wong edan Karangampil. Mimi Haja Kusrina Kanggo Komandan Eko. Om Atin Kacung Rijal Kulane sayang ning kakang kulane remang apa iya Bang Ayu beli bakal ilang sumedu rasane jiwa senajan jurang dadi penghalang cintane kula ning kakang beli bakal ilang. Tara thank you Komandan Eko. Sahabat Ella Elok setia Akemit Sukmani kula sukma sampeyan ngelayu kandaning awan mudun manggoning raga mundah rasa kakresna mamai Fiona sayang bibite rasa cinta. Mabuk teng wong ning
Fiona mame Fiona lamun beda di siji bagian dadi perawan suntik kula lara ati ang arwan pesta Erlina bae mendek ang arwan pesta jare kula wong demen kakang ireng katon ganteng kakang kula demen likuan nahan bobote kangen sapa ini Kang Bos mengkene wong mabok mama lano katon ning mata bae mama lano sayang mama lano simpora kawini masjid Cirebon mama lano godong andong mama lano di arah kuda renggung mamae Oni aku mamae Oni mamae lano piu kanggo Mimi Haji Nengsi lamun beda di siji bundayanya bela sayang bunda lara ati bundaya Mimi Handa mamae lano jare kula wong demen najan ireng antun ganteng kakang kula demen likuan nahan bobote kangen mengkene wong lagi mabok tentong ning mata awanan bengi katon kepengen kelakon bareng sepeturun kawini masjid Cirebon babahan godong andong di arah